Rambut. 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 Pot. Saru cah iki kon potong rambut to. Iya, saru. Kuwi ya rambut ning gone beda. Ramu kan kok kono bentuke untu iki ramu. Rambut. Ini mapan. Lah, kula mboten Mas Kendang. Mboten ngoyo-woro lho, Pak. Cah niki jan pendangane sae, Pak. Saestu, Pak. Mangkurengke piyambak lho. Heeh, ndang. Kene iki nek resik ra ana apa-apane to, Cah. Ora. Ora. Aku ora ngendang wis muni. Lho, sangke wong pinter iki koyo ngono iki. Lah. Lah iya, kendange mbok ingeti kok iso muni lho. Wis muni. Lah iya. Lah, sadurunge ngendang. Anu, kene-kene dicopoti kabeh. Nyombak iki mbok dol ya ora payu kok. Klambine aja dicopot lho. Ora, Mbak, aku wis waras. Tak tesik. Timbangku muni mirang-mirangke. Heeh, coba wis dites. Suarane sing apik. Ora. Apik ya nganti. Tak sik. Tak. Mikmu selehke sik, heeh. Tak. Sing taki tangane. Iya, nah. Tak. Tung de Pak Bambang. Sakit tak Pak? Pak Bambang tuku gedang. Se. Pak Bambang tuku gedang, gedangnya tugel. Masa dituku nek tugel Mbak? Pak Bambang tuku gedang, gedangnya kluget. Nah. Pak Bambang tuku gedang. Gedangi kluket. Oh enak lele. Pak Bambang dahar gedang. Dahar. Kuwi gaglak yo. Dahar kok. Kuwi ya padha ngemploke. Neh, Pak Bambang. Potong rambut. Saru cah iki kon potong rambut to. Iya, saru. Kuwi ya rambut ning gone beda. Ramu kan kok kono bentuke untu iki ramu. Rambut. Bedaan iki bedaan. Ndak. Pecak gendeng. Wah nek gak enek coke kok. Coba nendang, coba nang. Oh iya, becok gendeng pinter ya cak iki. Sekolah ning endi mau? Nang sekolahan, Mbak. Nang sekolahan isi ya. Wah, alhamdulillah matur suwun ya, Dik. Lulus ora, Dik? Mboten. Alah, lah ngopo? Meteng, Mbak. Anake tak buak. Pinter dosa nomone rambut enek liyane jebule. Eh, ngopo? Eh, tangane. Lah diunekne mong ta. Ya Allah, kek gone becak biru. Ora ya, pink ya. Udang anake langgam bae. Ya. Langgame. Langgame apa? Seliramu. Langgam udang anak ya. Selendro. Selendro Mas. Oh ya Mas, mau request. Ya. Sesi demen. Weh. Ning nung dasarayu tur ngangeni wong ayu lambene ngangeni wong ayu lambene abang aku sih semene iki bengese sing abang aku dhewe. Oh iya. Lah. Loh. Lambene kok kenal pol truk nang cameco. Lho, ayune ngene. Truk gandeng kae. Tak ampet abot ra sane. Ya Allah. Coba ampet
Mas ndak bebelen wis ta. Sing iki cocok kanggo Eva. Apa? Aku mung tansah tetunggo. Iya. Amin. Muga dek Evandang. Piye Mas? Ndang apa? Rondo. Aja to mesakne to. Wong sing gelem karo aku ya gur kae kok. Dadi ra enak-enak. Ga enak kae keblasuk kok, Mbak. Oke, berarti pas loro ke? Pas loro. Wah, alhamdulillah. Amin. Penayungan ning rayu. Kinasihan mring sa Somo tresno sesideman ayu luwe bece paten nono timbang para pisahan. Iki cek kepernah apa nek karo sira. Iki bapakku. Oh, bapak. Bapak ketemu gede. Oh, bapak ketemu gede, Pak. Iya. Lah berarti ya engko ya rada anu cah. Piye to piye? Sok salime piye lah. Pak Yunita iki krak. Tenang. Biasane 170 ya sesuk 70 bakoh ngono. Ya Allah. Mas, awake dhewe sebagai seniman. Komplit sak ndase aja awake dhewe tok. Ya awak dhewe sak ndase sak abrake kabeh. Sebagai seniman ki ora perlu mikir babakan bayaran. Oh, tenan kuwi. Tenan. Sing mikir ber Pak Sugianto. Oh, ya bener. Hah, lah aku enggak tekne tak kira nek arep piye nene lah sing mikir sing ndomah apa arep mbayare wong semene bane wong piye. Ya lah ya sak mikir. Hah, deg-degan arep mangkaro cah ki. Iya, piye Mas? Nganyelke. Cemlekit kaya rombok seret omongan. Lah yo mergane lamene Abang Nyumi kuwi malah Mas. Mencap. Kompak ya. Iya. Ayo sajaan, Mbak. Hah? Sesok jaan. Lah kowe larang ngono. Larang. Ngarani barang lho cah kuwi to. Omong kok ta aku kira. Omong kok. Pokoke nek gak 1500 ki uga. Lah lah karo dilatih diesel ya. Penyanyi 1500. Lah lha piye? Biasanya neng kono mau 200 ya. Lah iya kok. 150 tok Mas. Tutup nang ya. Puripono kuntuki. Cool.
sesrawungan kalian sederek wonten ing masyarakat. Kaya gendeng. Mugi saged manjing dados sedulur tuman ning bali awake dhewe. Iya iya, angger gak larang-larang. Pokoke sesuk tak jakne ya, Dik. Aku sesuk mlebu pabrik kok, Mbak. Penyanyi kok ning pabrik. Ya bener ya, Mas yo. Pabrik. Ngomong iki sidin tapi nyelekit. Nyelekit. Kuwi asline ning pabrik mung ketek resek kuwi lho. Arti giling pakan pitik kae. Mlebu pabrik arti giling. Urip ana punten menika wana menggegecikan kewala matur nuwun.